Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Nuhun katur panjenenganipun para alim, para ulama, bapak kiai ingkang tansah kawula bektosi, para pepundhen, bidi sepuh-sepuh ingkang tuhu kinabekten, keluarga ageng, warga RT setunggal, RW setunggal, Jalan Ahmad Yani, ingkang tansah bagya mulya. Sesarengan monggo wonten ing kalodhangan dalu menika kula panjenengan sami tansah boten kesupen mujiaken ras puji dalah syukur dumateng sedaya Allah Subhanahu wa taala nggih awit sedaya kanikmatan ingkang sampun kita tampi sareng-sareng inggih ingkang kula lan panjenengan sami boten saged ngetang cacah utawi wilanganipun. Kanthi mekaten sumangga kasukuran menika kita ikraraken sesarengan biqaulina hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi tansah kunjuk atur dumateng panutan kula panjenengan sami Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tuhu kula lan panjenengan sami tansah antu-antu sahaja pitulunganipun awit gesang bebrayan wonten ing alam donya ngantos benjang ing yaumul akhir. Allahumma amin. Para pepundhen, pini sepuh, para bapak ibu, kadang-kadang sinuman warga RT setunggal ingkang kawula hormati. Keparenga kawula ing mriki semelatur sawetawis inggih anggen kawula matur kajawil panjenenganipun Bapak RT. Bilih kula kinen matur menggah punapa wigatosipun lan tujuan wonten ing dalu menika. Kanthi mekaten murih gangsal lancar acara wonten ing dalu menika pikantuk ridho saking sedaya Allah Subhanahu wa taala. Sumangga kita bikak sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun. Ingkang salajengipun perlu dipun kawiningani bilih adicara mekaten alhamdulillah sampun kita lampahi ingkang kaping kalih inggih jatosipun saderengipun sampun wonten inggih menika ada pakiran ngitung badhe mapak tanggal utawi mengeti warsa enggal Islam utawi 1 Muharram. Alhamdulillah mulai mangke tabuh 00 sampun lumebet wonten ing warsa enggal 1428 Hijriyah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah njagi ngreksa dumateng kula lan panjenengan sami sumrambahipun dumateng sedaya kawula wonten RT setunggal mriki pinaringan wilujeng, keluarganipun sedaya pinaringan sehat, berkah, waras, betah inggih bilih wonten ing paran, wonten ing sak jawanipun desa sawuh anggenipun makarya mugi pinaringana gangsal lancar sedayanipun. Allahumma amin. Ingkang salajengipun menika langsung kemawon kula badhe angikraraken ingkang dados hajat niat sedaya keluarga ageng warga RT setunggal mriki. Kanthi mekaten kanthi bismillahirrahmanirrahim nampi atur saking sedaya warga wonten ing RT setunggal mriki kawula badhe ngikraraken punapa entos kajat niat lan hajat kula panjenengan sami wonten ing dalu menika ingkang angka sepisan kula lan panjenengan sami warga RT setunggal Jalan Ahmad Yani Desa Sawuh boten kesupen ngawruhi dumateng Ibu Bumi Bapa Angkasa Bapak Adam, Ibu Hawa, Bapak Rinasa, Ibu Wengi Permila dipun kawruhi ing panyuwun saha ing pandonga. Mugi-mugi hajat kula lan panjenengan sami wonten ing dalu menika kalian Allah Subhanahu wa taala tansah dipun paringi ijabah, dipun paringi ridho, salajengipun nyuwun tambah pangestu dumateng para pepundhen bini sepuh sanes sederek ingkang sami katuran mriki sedayanipun. Hajat niat saking keluarga ageng warga RT setunggal Ahmad Yani mriki boten sanes inggih ingkang angka sepisan inggih menika wilujengan pengetan mapak tanggal wulan sura utawi mengeti
setunggal Muharram warsa enggal Islam 1428 Hijriah saha ngitung batih kanthi dipun buktekaken wonten ing menika sedekah takhiran. Ing panuwun semandonga mugi-mugi keluarga warga RT setunggal mriki nggih mbok bilih wonten ingkang nembe nandhang sakit mugi kalian Allah Subhanahu wa taala enggal dipun jabut penyakitipun satemah bagas waras wilujeng datan durga kala sumingkir singa ama sing awulu sing suku sing asirah sing atenggah miwah kala sing abuntut padha sira suminggao mulya mring asal neki arane sarap kang lanang kulhu putih kang wadon kulhu kuning yasira wuruk maring sun uga marang si jabang sarap wangke sarap pedang sarap awu padha sira suminggao mulya mring asal neki tiba nomring jamo lupa eling mengko eling embene reki selamat saumur ingsun apan ingsun wus wikan sun angadeg tengahing segara agung panlungguh kulintang johar ingkang ingsun setya dadi tanpa kat amuja mantra Pancaswati putra ing kodrat manik la ilaha illallahu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kitong rumeksa ing wengi teko hayu luputa ing lara luputa bilai kabeh jem setan tetan puron paneluan kan ono wani miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta maling adoh tan wani prakring mami tujuku nopan sirno sakeh loro pan samyo bali
sakeh ama pansamya miruda welas asih pandulune saking bojo luput kadya kapuk tibaning wesi saking wisatawa satunggal lulut kayu aeng lemah sangar songing landak kuaning wong lemah miring yang paki poning merak baku paaning warak sakaler nadyan arca yang sagara asat temahan rahayu kabeh apan sarira ayu ingi beran ing bidodari rineksa malaikat lan sagunging rasul pinayungan mring yang suksma ati Adam uteku bagindo esis pangucapku ya Musa napas ingsun nabi ngisalinuwe Nabi Yakub pamayarsaning wang Daud suaraku mangke Nabi Ibrahim nyawaku Nabi Sleman kasekten mami Nabi Yusuf rupeng wang Idris ing rambutku bagindo ngali kulit wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung bagindo Usman sungsun ningsun Fatimah linuwe Siti Aminah bayuning anggo Ayub ing usus mangke Nabi Nuh ing jejantong Nabi Yunus ing otot mami netraku ya Muhammad pamuluku Rasul pinayungan Adam Hawa sampun bapak sekataing para nabi dadya sarira
tunggal. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ya maraja Jaramaya iki, sira kang gawe godha rencana, sirna kaluwihane. Ya marani Niramaya iki, ingkang arsa marani maring wang, sirna kaluwihane. Ya Silapa Palasya iki, ya si tukang gawe luwe sira, amarkana den gage. Ya Midara Radimaya iki, sira ingkang agawe mlarat anyukupana gegage. Ya Midosa Sadumiya iki kang nyikara Mariya nang saya temah gedhe welas asihe. Ya Dajuda Dayudaya yekti si tukang tansah ngajak perang sirna kekuwatane. Ya si Yaca Cayasiya iki para cidra pan kagel welasa amulat rupeng wang mangke. Ya si Hama Mahasya iki kang dadi ama do Asya dadya welas asih kabeh. Saking bumi bali mring pertiwi, saking geni bali mring dahana, tumpes tapis nirtabete, saking banyu sumusul gita-gita bali mring warih, samirana lumajar bali marang bayu, sinaponan sapu jagat, suasana karuban nuring Hyang Widi. Mulya Tata Raharja. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bibarakatil kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Napa niku ibu-ibu monggo lek badhe anu nggih. Napa niku ados sayur niku nggih asile Pak Tani RT 1 niku. Oh boy. Monggo ingkang murak nggih kersane murak bujang, ingkang dahar takir monggo nggih. Monggo mendhet piyambak-piyambak. Monggo. Jenenge buceng purak kok diuncal-uncali. Yo ngono. panen jabi. Ya,